Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Qala al-qa'il fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wattaqu ilaihil wasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah amalan. Ulama al-kiram wa masyakin al-afadil, para alim, para ulama, para kiai, tokoh masyarakat, ustad, ustadah, linangkung, bapak kepala desa, bapak kepala dusun, aku gini ya. Dusun dari, nyokon daru. Dusun dari kelurahan desa Mban Sari, kecamatan Bulu, kabupaten, provinsi, cerdas. Republik Indonesia. Pinter-pinter. NKRI. NKRI. Welah lumayan. Nek kula NKRI nek kula jos gandos kotos-kotos niku ya. NKRI. Jos gandos. NKRI harga mati jos gandos kotos-kotos. NKRI. NKRI. Bolo kecil. Ibu-ibu tamu undangan, sedoyo bapak-bapak, tokoh masyarakat, serta yang ditokohkan sahabat bangsa, kaniman sedoyo ingkang tamu mulyakaken masyarakat, ingkang rawuh sedoyo tokoh masyarakat sedaya malih, panitia penyelenggara. Puji syukur datang Allah ingkang sampun paring pinten-pinten hidayat beserta taufik, sehingga berkah hidayahipun Allah, alhamdulillah sore hari ini kita waget sowan marak sowan di halaman masjid dari laras amlaras dalam rangka pengajian tasakur tiktitan kaflah akhirusanat TPK al-hidayah nurul. Mugi-mugi sedaya diparingi tetap iman Islam. Amin. Panjang umur barokah. Amin. Rezeki kathah maslahah. Amin. Anak soleh-solehah. Amin. Gesangipun diparingi sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sehat awake. Amin. Sehat atine. Amin. Sehat duwite. Amin. Sah utangi. Amin. Lancar kreditane. Amin. Masyaallah. Ijeh malih grendel anake. Muka-muka kesangipun ibu bapak dari niki diparingi gemah ripah loh jinawi toko tentrem kertora. Amin. Allahumma. Amin. Tebih saking rubido. Amin.
termasuk tebih saking godane rondo. Selamat salam kita haturaken dhateng Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita panjenengan sedaya digolongaken ewoning tiyang ingkang pikantuk syafaat di dini wa dunya wal akhirah. Akhiru sana iku maknane khataman. Siap. Nira Pak Jumat itu. Pak Kaum. Siap, Pak. Pak Imam Masjid. Imam Masjid itu. Si tinggal itu meter. Pun akhiru sana. Nah, ada ya Pak. Niki maknane pengajian khataman akhir tahun. Biasanya pondok pesantren madrasah diniyah TPQ TPA teng pundi kemawon kapan wis rejeb ruwah padha ngawontenaken khataman. Nggih napa mboten? Niki napa tujuane supaya lari-lari ingkang ngaos selama satu tahun mulai sawal tekan sakniki ben ilmune pikantuk donga kalian kasepuan-kasepuan. Oleh dongane Pak Kaum, Pak Kiai, ngene mboten? Pak Kaji. Lah, masyaallah. Kaji anyar napa lawas? Sebab ilmu niku nek ora oleh dongane para sesepuh ilmu nekiran berkah. Nggih napa mboten? Tapi walaupun oleh ilmu niku sithik, sing penting barokah nur dadi ilmu ne manfaat. Allahumma amin. Ilmu manfaat iki nur karo sapa-sapa dadi api, rukun karo tangga teparo. Allahumma amin. Ana pengajian teko ilmu ne bar. Ana wong layak, ana wong sedo sampean berkabung melu layak, ilmu ne bar. Ana wong supitan, ana wong sunatan teko nek dundang. Sampeyan dundang ana wong sunatan teko, niki termasuk ilmu neba. Walaupun wong bangsari kene wong dari nek nyumbang loro setengah. Sing penting jenengan kok ramah berarti ngamalke ilmu ne Gusti Allah. Sebab saat ini kadang-kadang okeh wong pinter neng kadang-kadang minteri tanggane. Ono kurang? Wongi sih gak kudu ngopo. Nek minggulek wong pinter Pak Indonesia Temanggung Bansari dari Turah. Gini lho boten. Sehingga saking ini wong pinter udah pinter-pinter neng ora dadi berkah negara entek duite pangan wong pinter. Bisa kurang? Mula putra-putra dokon ngaji teng mriki TPQ Alhi supaya cekne dadi bocah sing saleh salihah. Allahumma amin. Bocah wedok iki sate iki wis ilang. Cekne dadi bocah sing mulya-mulya, mulya donya lan akhirat. Allahumma amin. Mboten namung sugih, mboten namung sugih. Mboten namung mulya nang donyane, omahe apik, kendaraane apik. Nanging uga nang akhirat dilebokke swarga. Allahumma amin. Ing swarga purun apa mboten, Bu? Purun. Kabare nek kaya jenengan ketoke kok ora masuk. Nang swarga iki kabare nek ndi utang ora masuk. Sesambung iki blender to utang iki. Aku ngerti. Malah utang iki gembel kaya tumani. Niki nyuwun ngapunten jabon-jabon niki anu rombongan apa iki? Per RT. Kuning-kuning iki ya per RT. Tanangna sing jabon-jabon iki rombongan wong maju. Wong putri niki gak cocok kadang-kadang oke sing maju ya, Pak. Ono sing
teko diusak mati nih Pak. Bapak-bapak ingkang kula mulyakaken. Mula ngendikanipun Kanjeng Rasul ana patang golongan wong sing patang golongan wong ke rebutan mlebu swarga. Weh, rebutan mlebu swarga. Ya wong dari kene bangsa ini kan ora rebutan mlebu swarga, rebutan golek BRT. Bantuan langsung tewas. Enten cok oleh apa mboten? Ngacung. Sinten empat golongan menika Kanjeng Rasul sing bakal rebutan mlebu swarga? Siji nikalipun Kanjeng Rasul al-alim alladzi amila bi ilmihi ya kuwi wong alim sing gelem ngamalke ngilmune dasare ikhlas krana Gusti Allah. Dadi ilmu kene kula wis matur ora usah akeh-akeh syukur akeh ning diamalake. Nggih niku mboten. Contohnya tim KPA niki Al-Hidayah gurune putra tok napa enten putri? Putri napa arep putra? Gurune iki pinter-pinter apa sedengan? Apa ramutuk? Dadi nek masalah guru pinter-pinter ora urusan, sing penting ilmune dilakoni, ditular-tularke karo tangga te. Timbangnya ono wong dingilmu jan ra tau ketok ora tau tekan nang TPA ning kadang-kadang modho karo sing mulang nene kon mulang ora gelem ono ora ngelam yo apa mbah sampean kabeh siji nek kok gelem nglakoni ilmune Allah rupane wala pun sitik balihu anni walau ayatan. Sampaikan ayatku walaupun setunggal kalimat nenek kok ikhlas masa Allah termasuk wong-wong sing bakal pikantuk tiket mlebu swarga. Allahumma amin. Allahumma amin. Ning sampeyan aja mlebu nang swarga sik nggih. Wong maksudnya aja mati sik. Tanggungane lho ijab pirang-pirang. Aku ngerti tanggungane wong kene lho ada. Nek gawe omah ki nek yo durung rampung kok. Nandur rombok aku yo ngerti kaya mek utang BRI. Kaya Mariati. Mariati teko ora? Ya muga-muga paringi berkah. Siji Pak, alladzi amila bi ilmihi gelem ngamalke ngilmune Gusti Allah. Termasuk ibu-ibu rawone, masyaallah, aku ge kaget. Wong Bangsari dari ngene kok wong iku ayu-ayu. Wih, modele kan koyo bunyawi. Koyo muslim wae, ya ora. Walaupun nek nang omah koyo mak lampir. Aku ngerti, Pak. Ngene mboten Pak Kaji. Nek wong kene kuwi brukut-brukut. Nang omah lho budha. Apa ya Siti barang ae to? Ndi Siti? Mulakno sampeyan Bu niate rene kula tak matur. Jenengan nek do nggawa jilbab nutup ngoten niku niati napa? Gawe supaya ayu, anget-anget. Po gawe nutupi apa takon? Takon. Sampeyan ibu-ibu yang saya hormati, rombongane Sri. Endi Sri iki? Lagi rombongan jamu-jaman koyo melu rombongan kuwi po. Dewe to kuwi sapa rombongan? Jenengan tindak mriki to Bu, nggo jilbab ngoten ku niate napa? Maksudnya niate nggo kudu kok ngaos. Mrene diomong iki ra mudeng lesu. Nek wong wedok kan senenge mbek dhuwit kuwi. Jenengan tindak mriki yo sewu ya. Nyuwun sewu beto jilbab ayu-ayu niate napa? Pripun? Maksudnya iki gen nutupi uang
apa aurat apa bene ketok le muslimat utawa ben ketok e ngalimpi nek sampean kok diate sampean ben ayu ora le ganjaran mendingan uto kesenengan Pak Kaum nek sampean tindak rese kok diate nutupi aurat masa Allah termasuk diteken oleh tiket swarga. Amin. Allahumma. Amin. Sip napa sip? Sip. Cuwacok napa cuwacok? Bisa meneh nek jos kados potos-potos. Jos kados. Kurang serta jos kados. Kula niku nek ngaji kali muslimat ngene iki Pak, paling remen. Ngaji nang ngarep dhewe, nggih mboten. Lha napa wah. Neng ramu dan leh. Neng najan ramu dan kok jenengan niatir ini ngaji. Masa Allah, masa Allah termasuk wis ngamalke ilmu ne Gusti Allah. Allahumma. Amin. Iki terbangnya mege pameran kok ini. Apa ono makhluke? Bapak mriki Pak, gerak-gerak. Nggih lho, gawe rame-rame nggih mboten. Nggih. Nggih, kon sampean pengajian kita iki ana mbok sapa karo selawatan mbok bisa ra bisa urusane keri. Nggih niku mboten. Wis, terus napa terus? Terus. Bu. Iki lho nggo kidung iki niate apa mau gawe nutupi uwan. Lah masyaallah wong ya gurung sepuh-sepuh kok do rambuté putih kan mikir apa lho kok. Jajal pomahe apik-apik, kendaraane apik-apik yo ora. Ini menu, udah, metutuk kaya barangi Siti yang jelas sampai yang rindih, sepisah meneh ini hati sohe nek niati sampai bajan ngamal kengil mudi Allah sampai yang insya Allah oleh tiket lebu suarga Allahumma. Amin. Allahumma. Mula sampeyan nyuwun sewu nek beto jilbab utawa kudung aja mung nek non pengajian tok. Ngerti ora? Nggih. Sengit ta lu? Aku ki ngerti. Iya mboten Pak, wong kene nek duwe kudung nek mbinek undangan. Kelayat. Nek undangan iki. Nek nang omah kok hah-hah. Berarti jenengan kan yang rano kodangan, rano layak, rano opo-opo ya kerta kudungan lo mulano awet nih aku ngerti kudungi nek sampe yang kaya aku ngerti rekanin 3-5 3-5 ya rapopo seperti iso nutupi a urusan ini kan nutupi aurat, gini betul? Kadang-kadang saat ini kalau kalian ngerti belum kondangan-kondangan leh, regane 3,5 juta leh, ini kelambi guru, berarti dinggu Pak Kaum tak akan dihani Pak Kaum Bang, kok di sini ini Pak Kaum ya saya ditutup ya apa mulai apa kadang-kadang jelok ini nah, kadang-kadang kalau yang dari ngatuk lain atun barangnya leh. Kula Bu jenengan nek tuku klambi larang ya ora apa-apa ning disesuaikan nutupi aurat. Nggih to mboten? Nggih. Aja cocok udah. Kadang-kadang kula nek mlaku-mlaku apa meneh nek kedol ngeterke anak kula nang mall. Lho, masyaallah jan ngrepenaken. Kadang-kadang Pak Kiai ya, Pak Kau, Pak Nyun Sewu, ana monggo saya kok seminggu. Iki repot ora tak delok eman-eman. Berkat selok kok rezeki. Rezeki anak soleh. Nek delok kok ya ta ya kepiye ya. Lha mulo kita panjenengan daya sing paling penting siji do nglakoni ngilmune Gusti Allah termasuk putrane kon ngaji sing tenanan. Nggih napa mboten? Mumpung jeda cilik ngene-ngene kon ngaji. Sebab apa nek wis padha ngene-ngene iki lah. Wis kakehan beban kehidupan.
Alhamdulillah sih tak arep kepopo. Wong ini pancen cerdas, Pak. Kira cerdas orang ini, cerdas. Ya hari nopo-nopo mau kok mengar ini sampai teh nopo-nopo ya. Nah ini seragam apa nek cuma dike? Seragam apa, Pak? Seragam kaji nopo? Maksudnya seragam nopo petugas panitia nopo nopo? Seragam kaji kok? Gih, mau gak matur nuwun, gih. Alhamdulillah, ya toh. Ngaji teng mriki kurang setengah jam dinaik tong papat. Berarti kiai ini dianggap kluwung. Sholli wa sallim da iman ala mada. Sholli iman alamada wal ali wal ashabi man alamada wal ali wal ashabi man qad wa'ada ojo dume bagus banjur doga mato saran-saran ojo bagus banjur doga ilingo tuamu elek tuwek mambu prengus ilingo tuamu kok ora rasah ngene iki ya. Ngece mangene iki. Eling tuamu elek tuwe. Saliwa. Ha iman alamada sholli. Ayo udah, ayo. Iman alamada wal ali wal ashabi man alamada wal ali wal ashabi man qad wa'ada ojo tume ayu banjur doka mayu saran-saran ojo tuamu ompong perot ora payu ayo ayo elingo tuamu ompong perot ora payu kok dagangan kok iki nek najan nyuwun sewu iki kaya ibu-ibu nggih biyen nyatane ayu nggih kok mboten iki ayu senajan saiki luar sop Espanyol. Elingo tuamu ompong perot sholli wa sallim da iman alamada sholli wa sallim da iman alamada wal ali wal ashab iman wal ahli wal ashabi man qad wa'ada Allahumma sholli ala Muhammad. Sampeyan kok gelem maca selawat sepisan ning ikhlas. Ikhlas banget dadi. Nah, pinter kuning banget dadi. Jambon banget. Kentir banget. Elek banget. Lagi bolak-balik sama ngece tam. Kemansari kiai ibu kiai ini orang petale banyak juga. Mula buat jenengan kok gelem mawas selawat sepisan neng ikhlas masya Allah yang di dosa pitung puluh tahun masya Allah di ngapura dosa ini.
Sama moco selawat jubisan ikhlis tekan ati li moco nek duwe dosa 70 taun di ngapura dosa. Allahumma amin. Allahumma amin. Dadi dosa ora sepiro sindoro suwi ngono kaya gunung kemang ngono. Belum terseliwat kono dulu kembali kan nomor hidungnya gitu dayakan dulu kembali menduduk orang duduk hehehe ini pak moco selawat buka-buka haki disamping di ngapura dosa nih termasuk ngilmune ini berkah soko wonge sing gelem tok moco selawat usahane diparingi lancar. Amin. Enten sing tani nang mboten lan nandur lombok nandur apa-apa karingi berkah. Payu oke, tur metune oke. Tanah ora patio apik, tanduri teko metu monak mana. Allahumma amin. Sampeyan kabeh nyuwun sewu, duwe toko cilik delalah nyuwun sewu toko ki berkah. Delalah kena gawe mangan nyuwun sewu kena gawe nyangoni anak sak piturute. Iki sebab moco selawat diparingi berkah. Sampeyan sing dadi pegawai mbok menawa-menawa pegawai tentara polisi mampul desa enten apa mboten iki berkah walaupun gajine ora pati akeh ngene mboten dadi santri berkah anake mondok anake sekolah delalah kandhane gampang. Allahumma amin. Duwe bojo lanang ora pati cetok ning gampang jak rembugan kok sebab berkah selawat. Bojo ora ayu ning tetep nyenengati ya ora kaya Maryati. Iki sebab bojo baro. Ono Pak tak kandhani Pak, wong wedok seneng berkah Pak. Nyuwun kula niku ono. Kadang-kadang nek ramatuk karo garwane kenjengat-jengat. Nah, sengit ta niku. Ora samang to Bu dadi wong putri iki aja cocok wani-wani karo model kaya ngono kae. Ngerti Pak? Kaya kadang-kadang nek sampean ing labruk-labruk. Kaya kadang-kadang meneng ora mergo rawani. Ya ora Pak. Ning mergo ngomong nggih mboten. Ah, aku ya wong lanang kepala rumah tangga. Nek bojoku Siti kok labruk-labruk. Kok mung konjur aku ki padha-padha melu labruk ora ana sing waras to iki. Nggih napa mboten? Nggih. Mula Pak sampean nek kedong-kedong garwane ki lesu sampean ki kok meneng. Ndak jarani kentir sampean. Moga dira nek kedong Ramadan kok lesu to. Nggih. Aku ngerti. Apa meneh mulo dalem kula nek ngiliki cok ngiler sadranan ana ora? Nggih. Walah sadran ki tak ukeh men kok. Oh, sedulur kabeh di SMS titik pun kabeh. Woi, lur, serok ngopi. Dan kalau nak nyadarnya tinggi, kalau pengajian, kalau kataman, kadang-kadang kalau kesenian barang, gitu betul. Ya jauh pak. Wah, keringnya belah pite. Nek wong biar pengen dua tenanan, boh, nek wong beri saiki. Dua tenanan apa gitu nih, boh, selamat kamu tenanan pak. Berarti wani utangi. Wani. Jadi berarti jenengan sedoyo, nek ana mergo kono iki kok kurang-kurang sithik karo garwane aja cocok maibu. Mudeng apa mudeng? Iya. Wong wedok iki kadang duite kurang, harus medeni kok. Pamane arep nyadran kok ngedhi 500.000. Apa iki? Angger wis iki apa Pak? Gampang kurang, barang rano. Beras entek, api tik regane sak sekel, dadah. Kincone entek, sosek entek. Kalau bapak-bapak kalau duit model ingon-ingon kaya ngilgi sabar berkah sabar keluargane dadi apik nggih mboten nek sampean yo nek dadi 500 tekan 1 juta dipai donya niku opo iki bos sampean yo melu negar-negar ora rampung-rampung nggih napa mboten mulo dinai opo-opo sepenuh garwane alhamdulillah. Sampang ojo telepon sekiro tapi sampean dinai rezeki kok Gusti Allah lewat garwane jenenge anak nafako mungkin ya betul berarti nafako gue samping nganu ya karo nganu
Nek siji yo ngamarke ilmune Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma amin. Kok tak matur mriki pejitu iki? Nggih. Abi ora jamak-jamak kok istana. Mriki wonten pinter kakak, Pak. 200. Iki kuwi kan nggih. 200 siji mangan kabeh. Nyuwun sewu nek kok ketoke kok akeh wedok itu piye? Nggih, mboten iki. Apa kene iki akeh serangga? Ayo to kene. Aku ngerti gek rondo iki. Dison pundi iki? Dari. Alah. Rondo dari kene ora ayune do katok. Jogata toh? Saya ingin di Sabar gata dukur mereka. Neng sing ngukur sampe yang ojo jumadi ngerti ya. Sisi al-alim al-adhi ngamila bihil mihi yukui wong sing oleh tiket juwargo yukuniko wong sing gelem ngakoni ilmu nego jawab termasuk sama kok ngaji religi sajam saja, masya Allah ngaji niat ikhlas, masya Allah dosa ini mau sak umur di ngapuloh abe, Allahumma amin. Wah mudeng wah orang kan sama aku ya orang. Oke bocor ini wah mudeng wah orang neng yang penting niat ngaji ngamalki ilmu nego di Allahumma amin. Yo jamu masjid agengnya tadi kita rame cok jinten nol apa ini. Idul Fitri jare. Eh masjid, mesake tenan masjid kamu masjid. Masa kok kamu hanya dipakai nek Idul Fitri? Karena Idul Adha mesake. Lha nek jamaah sing paling ramen jam pinten, Pak? Nek Pak. Monggo mari isak subuh napa ora. Tenane. Sini mami sinten? Pak Kaum lho. Kuwi iki Mas Mani kok sinten? Mohaili. Akhirnya ini matur mungkin Mas ini imam tuh gitu ya ini. Mas, sintok rame ini gue sholat ke rumah ya bisa mau kesukur. Maka luhur. Iya, aku gak takut cuma kok. Luhur, asar, maghrib, isya, subuh, apa di antara ini? Baru bisa. Nyun sewu. Ngene-ngene iki aja tekan masjid ora. Nyuwun sewu ya Pak, nyuwun sewu. Mula sampean kok sak jeg-jege kok ijazah salat Idul Fitri alhamdulillah. Berarti unik. Syukur-syukur karo Idul Adha alhamdulillah. Syukur-syukur karo salat Jumat alhamdulillah. Mula nek cara mboten dikali kiai kula, Mbah Kiai Borongan kumpul Tegarjo. Sampean ki salat nek kepengin disiplin sing disenengi apa? Nah, aku pengen seneng luhur ini dikentengi nek perlu luhur kan jam 11 ya lah saking seneng luhur jam 11 wis mau ngecek karena dulu situasi nah saking seneng ini wah gak seneng luhur terus dia kepengen asal ini aku kan yang biasa ini ngeluknya orang pati ya Allah aku mana kok mau dari ya Rara kok mana kok sibuk panen bako, panen lombok, alah panen lombok saya kayak payu, yuk orang kalau saya ketemu itu kayak gitu masal, lombok dan pulau itu yang pedes dengan ini lombok setan, gitu betul mulau ngomong bedok ini ngomong gak kaya belum ini, masjid ini, tiga jamaah, ini berkah ini lagi ini, tak jelas semua orang, masya Allah rambun ih kami rambu ni utang kabeh wah masya Allah rambu si utang kabeh urunan gini betul ya jalan ngantek turah ya bro turah notali ya bro amin ini Pak Muhammad kan agak tua aku ini jengkotan itu tak tukar wes, itu siji nomor urut
wong sing bakal rebutan wong suwargo ya kuwi al-hajjil mabrur laisal jaya ila jannah. Wong sing sak urip-urip wis tau kaji lan kajine jenenge mabrur, tidak ada balasan kecuali mlebu swarga. Makaji. Mungkin dan dikasih 2019 berarti lebar itu terus monok kurumbel ya tahun 2019 melu monok KPI ya bagus salam ya bagus salam Mbak Redman bagusan mamas ngerti asal lagi anak di dunia ini akhirnya ngerti terus mau terus lu kalau ini kali dati kiai mulai tahun 98 loh dari mondok ke Tegarjo 90 lir boyo 98 lahnya dari kiai kiai temanggung sing model koyo kok ngerti darani model koyo mbah kau ngerti model koyo muda ini ngerti sampe bro. Kiai-kiai wong ketemanggung iki panakan kula ngertos. Ning wau panitia iki meh arep keliru, Pak. Pak Haji. Kanca kula jenengane Kiai Soleh saking Sempu. Wis dicegat karo panitia. Iya ora mau. Ora motot kowe. Yo kula ditelepon. Pak Umar, ning rak bolo. Jenengan ngopo wonten acara nganu? Acara wonten mriki Hulu ada. Apa preso? Aku lalu malah dicegat ya bangsa-bangsa. Ya malah du. Ini priye tolong jadi. Wawes tak takoni mulu kebablasan. Ya tau, ala, edah-edah. Kebablasan, sama menjemput siapa saya tanya. Pak Kiai Asmai Sinten. Ya lalu lah loplok. Piye tokoi. Kalau sama yang jemput kiai ini matur kalau pak kiai ini kalau pak kau panitia siap kemarin sama didawi kalau pak kadus pak kepala desa atau pak panitia mas banser atau siapa kepala kenapa itu tahno jemput di kunti ini kau sebenarnya kau dalam rangkung ini oke maksudnya kan tanya dulu yang dijemput pak kiai siapa ini betul modelnya ganteng orang kabeh-kabeh cuma yang gopeci cegak santai Belanda masih jauh. Yur yang kedua mas bro ini ya mas bro penting mas bro pak kiai itu aslinya mana namanya siapa mohon maaf ya kendaraannya apa nah, plat nomornya apa kan gitu. Oh, kalau Mamas Umar. Kendaraannya Fortuner New. Plat nomornya AA605 UM. Agus Umar. Kan mesti takon wae kono motor cekak. Yo kula iki santri iki nanti ini suka Bandungan Magelang Pak, ini aku kita itu buatan banser asli ya tapi walaupun toh keliru jadi orang ini banyak orang keliru nih gitu tapi saya mengapresiasi semangati weng weng semangati luar biasa tepuk tangan sekali lagi. Sehingga saking semangatnya kiai ini ditinggal. Siloyo tadi. Nanti kalau ini gede-gede dipepet truk. Apa orang ngerti yang mau bisa kredit kok ya? Hahaha.
punya bangser itu ya, ini dua orang di depan gitu. Karo go tirit, we. Kok malah polos karo ndelok rondo. Lu kono kok. Kok mau apa Jumat iki? Aku yo mikir opo iki bangsa iki kurang ngopi. Wah. Nomor loro, Pak. Sing bakal rebutan swarga yo kuwi wong sing urip nang donya pernah kaji. Ya sing dikateke. Wong kok kaji tenan ciri-ciri kaji mabrur? Mohon iki, Mak. Ciri-ciri kaji mabrur yo kuwi mulai kondur kaji tekan sepuh tekan sedo orang nglakoni dosa. Padahal sing jenengane wong urip ya aneh dosa yo ora. Nggih. Nggih mboten. Nggih. Ya tadi kaji 2009 dosane tambah piro? Sing tak maksud ngeten Pak, yo uga nglakoni dosa ning yo uga terus jaluk nah. Wa'at bi sayyi'atil hasanah tamkuha, segera diiringi dosa itu dengan amal baik alias jaluk nah. Iki butinah ki arep ndi kuwi? Nah, arep ndi? Arep yo. Mati orang gue pempes. Ini kok tukang melayu-melayu. Kok yang tuh digolek uang weh. Weh, sedikit penting. Mulai nyuan sewa, Pak. Uang ini gue bisa tahu kaji. Nyuan sewa gitu. Temanggung ini jenengan kok daftar kaji saat niki gitu. Temanggung Jawa Tengah ini termasuk Magelang. Kono sapa bareng Banjar Negara daftar sak niki le mangkat kaji 30 tahun kas. Dadi nek sampeyan kok nyuwun sewu, saiki umur 50 tahun kuwi nek daftar kaji gurung karepan iso kaji. Habis becik to. Neng aja samar. Sampang sak urip-urip kok wis tau niat haji jet bayar ditakoni upama jenis selamat. Eh Mat, kowe wong sugih, wong dari Bangsari Hulu, ngopo kowe ora kaji? Nggih Gusti, kula niku pun daftar kaji murah jemangkat kesusu pateni kowe. Wani ora kira-kira. Lah kepepet kan yo wani. Kula pun daftar kaji ijeh waiting list maksudnya jet tunggu ning kok kesusu jenengan sik bali. Ning kula tetep diteken kaji wong kula ditulis kok. Nggih napa mboten? Adapun pun kaji itu man istato ayah sabila barang siapa yang mampu kula kan dereng mampu tempati dereng enten ke antri mawon jan 30. Dan mulo sampean ya wong kene iki malah ndelok omahe api-api kendaraan iki masyaallah. Oh kelambine api-api mesti mampu-mampu wajib daftar. Ojo mikir gedek-gedek ki undani wae. Wis duwe undah bit kepengin duwe undah sing apik Vario ya ora. Bit iki cilik atau gede sih Vario. Rata-rata gede meneh sithik. Kendaraan sih bokongi kaya bokongi Citi NMAX. NMAX kan kaya bokongi Sri itu kan. Orang no rambu ki donya kuwi Pak. Sampeyan kepengin dhek kepengin dhek NMAX munggah meneh njuk kepengin dhek Cherry, munggah meneh kepengin dhek Avanza, kepengin dhek Innova, kepengin dhek Fortuner. Ora rampung ora rampung. Wong nek gum jeklek ora rampung. Ya ora. Mulo diterima nggih. Apa-apa yang diberikan Allah datang itu diterima insya Allah diparingi berkah. Allahumma amin. Allahumma amin. Ning yo kuwi tak matuwi nek pancen gagah rezeki siap tek tegane ping selawi. Selawi iki motor ora oleh HP. Saya motor 100 juta kira oleh HP akan diambil. Motor 100 juta kira oleh HP jumbo dengkura. Omah 100 juta kuwi ora apik, ngerti ora? Aku ra jalu mayo wong ya tau mesti rumpung-rumpung. Coba saya beli kiai kiri itu guys. Ngiti wong kiri. Ini kira kita ngerapis jadi yang dia gadap pondok pesantren. Sing semanti ini itu sih temu. Oh, ya, oh, kalau bukan orangnya, kalau Pak Muhammad kan Pak sini jalan, jalan. Iki merelahir Ramadan. Ya toh, merahir Ramadan nek wong Jawa
yur dijenengi Ramuan. Nek lahir kok dinopo to wedok Fitri. Iya kan? Mesti. Nah, nek lahir kok dinopo jam 1 ya to Ponidi. Ana ora? Pon jam 1. Nek lahir kok pon jam 6 wedok Poniem. Ana ora? Nah. Ulun iki tinggal di Kemangen di Pondok Pesantren Daya Terbentang ini di sekolahan. Sekolahan SMP dan SMA Al-Alba Boarding School. Pimpinan Kiai Haji Umar Said SPD MSI tepatnya di Kedungan Bundang Sari Pakis Kabupaten Magelang. Gratis lah bayar SPP, ini selama 6 tahun. Ayo. Yuk tak mampir mampir usah usuk panganan. Burungun aku. Ini jadi sopo to panitia apa dia? Kau tuan jemput aku nong kono kah? Wei, tarik lo mau. Dan kulon demi SMP atau SMA, memang nyun saya mau duriah, saya kepengen sekolah apa? Kulon tempat saya itu unggulan, unggulan ke pinter ngaji pinter sekolah. SMP Al-Alfa Boarding School itu pemimpin kulon dalam istri saya dan nopan itu duriah saya. Niku memang setiap hari saya kasih gratis makan 2 kali tiap hari selama 6 tahun. Ya. Dan SPP selama 6 tahun SMP dan SMA. Nenek seragam tuku dhewe. Ya. Nek butuh merokok tuku dhewe. Klinting nggo mbakku dhewe. Nek wedok butuh softtek tuku dhewe. Masalahnya ndak butuh wong, ya Pak yo. Kula niku kepengin iki supaya ini anake wong Islam jane cerdas-cerdas. Iki napa mboten? Ke depan dadek kepala dusun. Ini kepala dusun ini syaratnya SMA, ya ora. Belum lo kayak duit duit masuk di SMA. Ini saya bilang kaul keserak, ini betul. SMA, kades, unggah, DPR, jadi di tentara, polisi, bupati, dan presiden syaratnya itu SMA. Saya sampai aku ngomongin aja, cok. Berarti ijazah, iman-iman. Zaman kok sekolah, cok. Zaman saya ikut sekolah, cok, raiso ngaji. Dah, soyo ketinggalan. Berarti anak sampean ben pinter bahasa Indonesia, ben pinter bahasa Inggris terasa sekolah yo iso. Contone I love you. Nah. I love you niku maknane opo? Lebar bilak terus belayu. Terus pinter matematika. Jajal. Yo saya iki kek ra sekolah lek dodol do pinter-pinter babi-babi yo ora. Maknane opo nek sakniki anak ora kok bingkon sekolah kok ora ngaji. Niku iman-iman umumi ini nabutan ke depan ya, hari ini bangsa ini sih dihadapi secara ekonomi ini puniko sangat ngopo niku mau ketat ini nabutan kayak saat ini pamane jenengan ya, ini saya pak haji ini duit tanah saya hitar atau 5.000 lah setengah hitar anaknya telur pamane ya pak haji anaknya ya nah 5.000 dibagi 2.500 dulu nih sih rojo royal barang jadi aku mau tau nah jalan gue kak arantek ini aja dulu nih sama ke pengirah gimana kita kena ke tanah ilu luar dulu apa bisa menengke sama yang punya dari sewu garwo nih sih pelajar pelajar ini apa kaya kita betok kan wakil kaya saiki kan ramutuk ya orang nah nyambut gawe sing pakai pemikiran tanah mau dari raka kon tambah ya ora saya sudah kamu percaya aku sudah percaya tanah mau kini raka kon tambah aku gak tahu kamu tau wong dari kok nebasi tanah mau megelang belum tahu lagi ini nebasi gembos aku ngerti maknanya apa anak kudu dipersiapkan dadi wong sing api-api sing pinter ngaji pinter sekolah yur dadi bocah sing manfaat. Jurnet niki kaji terusan ini kuahu. Niki sampean termasuk ganjaran ini. Yang berikut niku iso duwe tiket kono ing alam swarga mati. Allahumma, Allahumma sholli ala Muhammad. Sarang-sarang. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu.
tentang badaron antano kongkonori anta iksiro wahoni anta misra kusuduri kepengen orang jangan. Madam Riki menerang.
sampeyan tandai amalan sing gurung kaji ning amalane luwi kaji. Wih, luar biasa. Siji sampeyan tindak renarene pamit karo garwane. Nggih. Pamit kowe. Nggih. Pamit ke piye? Iki ibu-ibu iki nek matur karo bapaknya itu muni bapak apa papa apa ayah? Apa papi? Sapa sing papi? Papi nong di. Ngelemi ngono. Mami. Ya sampe ngarep papi luweh mami luweh kok pancen kuwi bojo-bojone di. Nek ndelok patuti to. Mami ya. Mami noni ngarit ya. Jadi ramutuk. Yes, iki. Yes, pamit, bu, pamit. Yes. Lebar pamit, sampeyan terus matur Arnondi, pemain nang pasar, kono tekan apa kondangan, cekel tangani. Kok dicekel ora te, tangane garwane? Kok dicekel ora? Ali nyekel kapan? Wih, nek nyekel kapan? Dicekel tangani, syukur-syukur tangane astane niku dicucuk. Kok dicucuk ora? Cucuk lah bujur ini kurang. Wah, amirah itu tua-tua. Sama entah bu, cucuk garwan ini sebisan ikhlas kodokan kaji ping 100. Ini joko pempes kok guru. Sama tahu cerita ini kalau kiai-kiai kok guru ini kok nama darah ya? Walah, mulanya yang boleh kaya ini sengkuh halikas ini malah kaya mamas lah besoknya kandung sukanya sakinah mawadah warohmah jadinya yang tindak ini orang langleng kadang-kadang anak-anak ya pak, misalkan temanggung kayak omong ya orang pak-pak aku sempat temanggung, aku malah digobok karena jemati aduh lah, nyerah pamit oh, walah pamit, ngerti kurang? Ya bener ini kira pamit, hilang weh pak, gak aneh lah kita aturi perisol sampai yang kudusin api karo garwane pamit jurnek nyun sewu bapak ini kena ngendiko tau ini manggil nisan sak istri ini nopo bu nopo boke nopo bio nopo mami nopo bunda nopo bundes nopo beb besti. Ya manggil opo-opo ora masalah. Sing penting aja manggil sing asline. Ngerti ora sampeyan? Bojone sampeyan kok lemu, aja dipanggil asline. Hei, beder. Sampeyan bojone kok ireng aja dipanggil asline. Ngerti ora? Hei, jelas. Ini sedhamu entek sampeyan. Sampai yang bojone kok guru kok dipanggil asline mesti meneh. He celantrin. Lo dipanggil sing apik-apik. Wong ayu. Kaya mundur. Reso mundur ora? Ayo kok sampe aku. Mundur nih Pak Kau. Nomor nomor kuwi iki nang ngene swargane gampang kaya kasih lumi, ganjalane lumi. Wesing nomor telu, yoki sampeyan kabeh asahyu gelem sedekah marang sedoyo termasuk sampeyan gelem yayani TPA Rahlah Azakor niki Al-Hidayah Nurul Ummah. Nek ngeten iki kataman ngeten iki tidak yayani bersama. Kira mboten nggih. Ning sing kupat jatah 1 sumbar 4 tahun dulu. Harmina, Harmina. Kok kecing aku. Zaman kudu positif, nek kepengen anake diajar kanthi ikhlas tenan, walaupun sing ngajar sing mulang yo ora leh foto, rek ganjaran, nek ana tarikan kan ngeten iki kudu sampeyan ki proaktif. Ngerti lho, ngerti napa mboten? Siap napa siap? Siap. Siap napa siap? Siap. Siap dikapak-kapaki. Maksudnya di opo ki? Di anu duit, siap napa mboten? Siap. Insyaallah. Asa pagi insya Allah, nek rokok ini jajal, kaya Pak Kaji ini. Rokok sini perlu bungkus, siji rokok lu hewu piro jajal. Dalam kepada suami nak rompul dia, aja rompul rompul pintu, rompul pintu dia kira. Sebentar lagi, apa pun bayar
50.000 kok manggil ngapunten Pak Kaun. Kulo niku aja bayar 45 mawon. Walah. Ora cetho. Nah, nggih. Wong e dadi wong sing apik aja ngasi pelit. Ana wong pelit ora? Wong pelit iki jenenge pelit ben medhit alias medhitir. Ana ora? Ciri-cirine pelit nek diundang gendhuren, diundang resepsi teko gasik ngentek-entekke. Ya ora? Ning nek sajeke gurung tau undang gendhuren, ana ora? Hujan sengit tapi kowe nek ngomong gak kowe. Wes sing terakhir, sampean ngoten iku nggih ngeten iki dibiaya bersama. Tuh kapur tuh apa dibiayani karena untuk kemajuan putra wayah. Nggih mboten? Sing terakhir ya punika berjuang ayah jihad. Berjuang sing ngopeni ini masjid, imami masjid, Pak Kaum nggih, Pak Muhaimin, tenanan. Nggih. Ono sing makmum tetep ngimami, ora sing makmum ngimami. Yo ora. Ono sing makmum tetep Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wis, menawi tahiyat. Assalamualaikum warahmatullahi. Bekecil-bekecil kenapa? Berjuang. Dan kalau masih makmum yang imami, orang masih makmum yang sholat di Nenek sholat rasa suwe-suwe. Lo dewe kok suwe-suwe ngokok. Jadi nek sholat hati imam ini buatan rasa suwe-suwe. Sak kan pernah-pernah pernah mongso batu, mongso panen. Ya kurang. Masih sak pasti maun kaya biasa nih. Kurang sak datang kaya orang medina. Duh. Orang tau orang sholat cok ini kaya terbaru. Mas bro, kenapa kakinya begini-begini? Melengkang-melengkang supaya setan tidak liwat. Setan ki pinter ora liwat rene malah brogos. Jadi sholat sing biasa kemawon, nek wiridan yo wiridan rasa bawa-bawa kira mboten. Ora usah maca Yasin. Yasin iki nek ngomong Yasin ora nek ngomong mati bawa-bawa yo ora ta oleh berkat. Muka-muka pengajian yang tinggi diparingi berkah. Amin. Lari-lari sing ngaji dados lari kan soleh-soleha. Amin. Manfaat donjolan akhirat. Amin. Dengan sing padha ulun kanggo khataman muga-muga dibalekke dipikir-pikir dening Gusti Allah. Amin. Dengan sedaya masyarakat iki padha tetanen paring lancar. Amin. Usaha napa kemawon paring lancar. Amin. Mbok menawa ana sing gerah njur ora iso tindak rene berkah khataman diparingi sehat bakas waras. Kalau menemu ono sing wis rabi 10 tahun tekan 5 tahun, 5 tekan 10 tahun wis rabi. Durung duwe anak sebab sing wedok iki mau mandul utawa majer. Tak donga-dongake berkah kacaman iki muga kok anak ndrendel kaya entuk. Bayar kok meni amin lho. Susah-susah ya wong iki nek wong duwe bondo, wong urip bojo-bojoan kok nang anak susah no mboten susah no mboten ora eno tak dongak iki kok ngece kok nang anak lere koyo entok alhamdulillah kula niki tunggale songo alhamdulillah pakaji rasane iki sobat dadi wong kabeh sapa sih ade tempel alas. Sama dadi wong kabeh halah satu. Bapak kula nggih kiai, wong biasa, kiai tani. Ibu kula dagang, nyamoni kula pondok teng Wedoyo kabeh. Kula sing hafal Quran, ana sing pegawe negeri, ngono sak keluarga kula ora. Pegawe negeri ana sing dadi wong sugih. Sugih iki ora nari ning omahe mati. Menone mama sing omahe alas kok biasa. Ya engko nek oleh haji kowe tak gawe ganti. Wong kok beres temen. Pun semeter lawan ya Bugi. Ingin hati memeluk gunung apa daya tangan tak sampai. Ingin terus Kiai Umar Sahid berpidato tapi maaf kaki sudah capek. Bila ada sumur di ladang bolehlah kita numpang mandi. Bila umur kita panjang insya Allah kita akan berjumpa kembali dalam acara dan lubang yang sama pengajian tasakuran seperti ini. Sip apa sip? Sip. Cuacok apa cuacok? Cuacok. Cuacok. Cuacok.